Kula pun narimba Raden Patih. Narimba inggih. Kula putra Pambayun Kanjeng Rama Prabu Kalatrembaka. Kakangipun Brajadenta lawan Brajamusti. Kula nyuwunaken pangapura ing reh kalepatanipun anak kula adi kula ingkang nilar tata krama Udanegara. Salah sangka kalian paduka Raden. Ya. Ora dadi baya pengapa, niatku tulus, niatku suci, tur ya niatku becik. Paduka kepengin pinanggih lawan Kanjeng Rama Prabu Kalatrembaka ing negari Pringgondani. Ya pancen kaya mangkono nuwun sewu nggih Raden. Mboten kok nama nampik menika mboten, nanging sampun dados budaya tumaraping negara Pringgondani. Sinten kemawon ingkang badhe pinanggih kalian Kanjeng Rama Prabu kedah saged ngoyak playu kula. Menika sampun dados adat istiadat ingkang mapan wonten mriki. Wong jaba negara kepengin ketemu lawan ratu ing Pringgondani kudu isa ngoyak playune. Para putra Prabu Trembaka Arimba menika sarete kuwi Raden. Lakar kados mekaten. Yo, yen pancen sarate kuwi mlayu dhisik sak kenceng-kenceng. Mengko tak koyak dening Gandamana. Saken dawuh. Saipianin. Mangkon kaya barat lesus playune sang Gandamana dene ora ngoyak marang sang Arimba noyah nayuh Baskara apesing raga sang Gandamana saking banter playune datan Graita lamun den upaya lenane sang Arimba sigra nglumpati wujude luweng baya ya sumur wisa. Lena sang Gandamana. Lena ari sang Patih Ngastina. Jangkae tumiba ana bolongane luweng baya sumur wisa. Dadi kecemplung ana madyaning luweng.
Parimbo. Wis to manut aku penak-penak. Kowe ora dalah nggih. Lah iya. Ana jerone luweng wisa. Luweng boyo. Mongko iki jerone ora ukur-ukur. Menapa ingkang kedah kula tindakaken Raden Harasuman. Kerahne Wadyabala Pringgondani. Watu-watu sing gedhe, wit-witan sing gedhe. Dicemplungke ana jeroning luweng boyo. Kanggo sono namblek men mudhar ana jeroning dasare sumur. Pandang sumula amadangi jroning pasareyan ngenani wadana ramu-ramu kalingan ngangrangan sang tiah manahan kuwong sumungkem guling sang kakung rarapa babuhe maneman araten dik baranto hulunata darunte